jagat wasisaning Upadara. Paman wonten dawuh nggih. Ndoro tasih rantamaning manah kula. Menika sowanipun Wisanggeni sareng kaliyan anak kula pun Antasena. Paman Patih Plasa Jenar. Iya. Lah monggo klasa bantal digulungi mawon. Kersanipun kisah saking negari Ngastina tinimbang mangke nampi pengamukipun Wisanggeni kaliyan Antasena. Menawi namung Wisanggeni piyambak kemawon mboten patosa kuwatir. Lha nuwun sewu, lah kok nggawa algojo. Wayah kula pun Antasena. Paman katuran lenggah sekeca kula badhe dangu lan Wisanggeni. Kula sumanggaken nggih. Ana Hanum Hanindita bocah mursid. Isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Wisanggeni. Padha Raja Sapratamu nggih. Atmajaku bocah bagus. Pangestuning Siwa Duryudana slamet tekaku wa. Aku ngaturke sembahku katur ngersaning Siwa Ngastina. Ya tak tampa pangestuning wong atuhamu Ngastina Tampanana ndak gegem dadiake jimat anak lanang Antasena Padhararja Sapratamu. Pangestune Pakdi slamet Pakdi. Aku ngaturke sembah bektiku katur ya Pakdi. Ndak tampa nggih pangestune wong tuwa Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Katuran karaharjan rawuhipun wayah Mas. Simbah Patih Plasa Jenar slamet tekaku aku ngaturke bekti katur ya Mbah. Kula tampi dawah sami-sami. Nggih wayah kula nggih Antasena katuran karaharjan. Slamet Mbah. Aku ngaturke bekti ya Mbah. Inggih. Kok le cepet le omong. Mak tratap Patiku. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak. Simbah Patih Plasa Jenar. Ah, putuku ger. Putuku wong gagah, putuku wong jlonet. Putuku wong manis. Wisanggeni padha kanthi Raja Sapratamu ger. Putuku anake Janaka. Wisanggeni. Simbah Sukalima ki. Mbah Kakung. Slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Oh iya tak tampa. Pangestune Simbah Tampanana ya, Li. Ndak gegem dadekake jimat. Putuku Antasena padha Raja Sapratamu. Pangestunemu Mbah Kakung. Slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Tak tampa. Bektiku katur Mbah Putri. Bektiku ya katur karo Mbah Putri. Ngomong dhewe wae. Aku ora ngerti bahasane Mbah Putri. Oh iya. Neng omah iki ora nderekke tindake Mbah Kakung. Ora Antasena wis neng omah wae. Monggo adat saben iki nek ana acara gedhe, kuwi biasane sing rawuh Kakung Putri. Mbah Putri ora tau tok jak. Wis ora goleke alondrok angel banget. Ngententekke spray. Ora tau dijak. Ora wis aja ngrembug sing werna-werna Antasena. Kowe iki senengane ketoke njunjung derajatku ning jane ngembleki watu sak kayange. Ya ora wong aku nakoke Mbah Putri kok. Prayogane nggonmu lungguh ya Antasena. Ya wis ora kepenak. Mbah Kakung nggonku ngadeg mersaning Pakdi Duryudana. Wisanggeni Padhararja. Siwa Ngawangga slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya wa. Ya tak tampa. Antasena Padhararja, Pakdi Karna. Slamet tekaku Pakdi aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Ya Antasena tak tampa. Padha prayogakna. Kaya wis ora kurang kepenak. Siwa Ngawangga Pakdi Karna kaya wis prayoga sowanku ning ngersaning Pakdi Duryudana. Wisanggeni. Ana apa wa? Ana wigati apa dene sira sowan ana ing negara Ngastina. Lah kok semune Siwa Ngastina dadak tambuh. Monggo aku tak nyuwun priksa, apa Siwa Ngastina wis nampa nawala saka aku? Ya, wis tak tampa. Wis mbok surasa isining nawala. Wis ndak surasa isining nawala. Mesti wae ngerti apa to karepe Wisanggeni dene sowan ana negara Ngastina. Ya, aku ngerti apa karepmu nedya nyuwun ngambil negara Ngastina. Nah, tekaku iki men nyuwun dawuh saka Siwa Ngastina, mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake aku mung nyesdela wae ora ketang sak uruping damar sak umuring jagung, sak siliring bawang aku pengen dadi ratu merga dulur-dulurku anak-anak Pandhawa ki kabeh wis tau ngrasake dadi ratu. Lah kok aku durung. Mula aku pengen dadi ratu ana negara Ngastina. Mengko yen wis
klakon sedhela wae nggonku dadi ratu, negara tak kondurke marang Siwa Ngastina. Gosik, sadurunge aku paring dawuh karo sira Wisanggeni, aku tak takon karo anakku lanang. Takon perkara apa? Akeh negara liyane negara Ngastina. Teko kowe kepengin dadi ratu ana negara Ngastina. Bener Wisanggeni, akeh negara sing saiki suwung. Kraton Agung sejagat ki wis ora ana nalendrane. Apa kowe kepengin dadi ratu Kraton Agung sejagat? Heeh. Heeh. Mengko seragame tak sewake. Mengko gek kirap. Tung drek-drek ngono kae. Amanga. Monggo yen wis butuh ratu Prameswari tak goleke. Iki ana negara ingkang suwung. Ya mengko kudu isih mbangun meneh. Mergo isih ditempleki garis line polis. Kuwi lha Simbah Kakung saiki pancen maju tenan. Maju. Aku sok maju kok. Iya. Ora, aku nek ora dadi ratu ning Ngastina ora seneng kok, Mbah. Dasarmu apa kok pengen dadi ratu ning Ngastina? Ngene. Dasarku aku pengen nglintir ke prabone, ya kuwi tinggalaning utawa negarane wong tuaku. Negarane wong tuamu. Dasarmu kepiye? Po, ora samdadak mbok selaki. Negara iki mbiyen kagungane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu Dewayana. Mung merga Prabu Pandhu Dewayana nalika semana durung tutuk ngene lenggah dampar wis pinulung dening panguwasaning dewa kudu kondur marang tepet suci manjing ning alam pamancet. Nalika semana wong tuaku Pandhawa isih padha timur, isih padha bocah-bocah. Tumuli negara dititipake dening wong eyangku ya kuwi Eyang Dastarata. Nalika semana Eyang Dastarata kuwi nampa welinge Eyang Prabu Pandhu sesuk nek Pandhawa wis padha dewasa Ngastina balekna marang panguwasaning para Pandhawa. Ning ibarate kaya dene wong ngemut gula krasa legi, wekasan emoh nglepeh. Negara ora dibalekake marang pepundhenku Pandhawa, malah semene Pandhawa disingkir-singkirake saka negara Ngastina. Pamriye supaya negara Ngastina kuwi dilintir marang putrane Eyang Dastarata ya kuwi Siwa Duryudana. Lah kanthi kaya mengkono kabeh jagat wis dadi paseksen, nadyan to Nyakrawati mbau denda dadi ratu ingkang kondhang kawenang ana ing jagat raya. Ning Siwa Ngastina kuwi mung minangka dadi ratu wakil. Mung minangka dadi ratu wakil nampa titipaning negara Ngastina. Mula aku njaluk negara iki udu negaramu, ning negarane wong tuaku Pandhawa. Mula sampeyan nek ngukuhi negara Ngastina, aku sing ora trima, tan trimane Wisanggeni, negara mesti tak rebut kanthi sarana peperangan. Ndak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tak aturi mili senopati Ngastina sapa sing dodeng. Sapa sing sekti kalintang jayaning perang. Wisanggeni ora bakal wedi nyawang dadaning senopati negara Ngastina. Pripun paman? Kula pun merem kok niki. Sampeyan iki wong tuwa, krungu tembung kaya ngono merem. Yalah tratapan tenan. Bocah kok kendele kliwat. Monggo nang kene iki lenggah para priyagung-priyagung para punggawa nayaka lah kok le matur kok layane tekan temen senopati kon milihi sing digdaya. Wisanggeni ora wedi nyawang dadane senopati Ngastina. Iya. Kakang Durna mau ra sampeyan ngomong to saguh balekke Wisanggeni. Cangkeme. Kuwi kaya ngono kuwi senengane. Ana wong ora ngapa-ngapa kok di. Sing ngomong kaya ngono sapa? Sampeyan wau. Wah, sampeyan iku seneng gawe-gawe ora. Ora ndek Wisanggeni. Aku ora ngapa-ngapa. Aku ora ngrembug perkara mbalekke kowe ora. Kowe bali ya sakarmu, ora ya sakarmu wis gedhe. Iya. Aku percaya kok, Eyang. Syukur kowe modar ora kowe. Wisanggeni luwih percaya karo aku. Ning mau ngomong ngono ora, Mbah. Ora. Senengane kok gawe-gawe. Wah. Iki agojone ya melu-melu. Wis, kuwi wae sing dadi aturku. Nek sampeyan maringake ngatur nuwun tanpa pepindhan. Ning nek ora, ya nyuwun sewu. Idep-idep aku munjung marang pepundhen Pandhawa, idep-idep aku munjung kabagyan karo pepundhenku Pandhawa. Srana aku ngrebutke negara Ngastina. Mengko yen Ngastina iso tak rebut, tak pisungsake marang pepundhenku para Pandhawa. Tegese aku iso mikul dhuwur mendem jero karo pepundhenku para Pandhawa, Siwa Ngastina.
Wisanggeni. Lho, iki Siwa Ngawangga. Ya, aku ingkang merpeki karo kowe. Wigatine apa wae? Aku mun jatur saning Siwa Ngastina, lah kok Siwa Ngawangga ingkang lenggah ning ngarep aku. Wisanggeni cah bagus. Kowe kuwi isih anakku dhewe. Mongko apa kang dadi pokal gawene anak kuwi kudu iso ngreksa marang kawibawaning wong tuwa. Yen to kowe kahanane kaya mengkono tegese kowe ngisin-isinke marang nata ing Ngawangga. Kowe ngisin-isinke marang wakmu Ngawangga ya kuwi Adipati Basukarna. Siwa. Aku ngerti. Nadyan mbok kalang-kalang nganggo tembung sing alus, nadyan mbok kalang-kalang nganggo ukara sing mamet prana. Nanging sejatine Siwa Ngawangga kuwi wis saguh minangka dadi senopati ning negara Ngastina. Ateges perkara iki wis dipasrahke marang Siwa Ngawangga. Tegese Siwa Ngastina pancen dadaki perkara iki nedya cukeng sarta adreng nggondheni negara Ngastina. Wis ora usah dadakaken gunung sing tanpa guna. Sirmu piye Siwa Ngawangga? Aku mung kare manut. Wisanggeni. Ana maran. Lah kok dadi kaya ngono pambegamu? Apa ora kena dikandhani? Aku wong tuamu. Aku wis ngerti. Ning iki kudu perkaraning Siwa Ngawangga, iki perkarane Wisanggeni karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Yen ngono sing dadi wakiling Nata Ngastina Narpati Basukarna ya wakmu ing Ngawangga. Terus kesaning Siwa Ngawangga, kowe mau wani nantang senopati sapa sing bakal diajak aku ning pabaratan. Monggo wakmu ing Ngawangga Narpati Basukarna tinuding dening Kyai Prabu Duryudana supaya nrenggalangi kridamu. Wektu dina iki ndak gawe sayembara yen kowe iso nglangkahi batange utawa kuandane wong atu amung Ngawangga Ngastina kukupen ora ming separo, ora ming sakpro pirane nanging wutuh dadi darping Wisanggeni. Kakang Antasena, piye Dr. Andes Wisanggeni? Wis ana sing nantang Kakang Insinyur Antasena kon metu njaba, aku sing bakal jajar kekuatane Kakang Siwa Ngawangga. Sar batos kula nyuwun pidhateng kamurkanipun anak kula pun Wisanggeni. Nggih, kula menika kaya wis mati suri kok nggih. Kula dumuk dada kula menika sampun boten wonten keketeking jejantung. Kula menika ngantos gumun aku ki urip apa mati. Kula menika nyumurupi Wisanggeni aben swanten kaliyan ingkang tiyang sepuhipun piyambak inggih menika pun anak Prabu Karna. Antasena kula sawang pasuryanipun anak kula ngrandu gumbala sampun saya abrit ateges sampun murka pun wayah kula Antasena wekasan ngantos dados dardah kados mekaten. Ning tumrap kula menika sampun satunggiling bab ingkang sakmangke badhe mepalangi kekajenganipun Wisanggeni. Ya ta Kakang Duna. Sing ngomong sapa? Ora kok sampeyan sajake bengi iki kaya ora cocok karo wong Ngastina to. Lho, mboten ora perkara ora cocok, Dipati. Lha nuwun sewu lho. Anak Prabu Karna Ngawangga menika pancen penggalipun kados mekaten menika. Sok-sok piyambakipun menika mboten ngukur dhateng kekuatanipun piyambak. Gegaranipun namung wantun. Dasaripun namung wani ning ora ngukur karo kekuatane dhewe. Wong sing ora ngukur karo kekuatane dhewe, mongko terus ming waton nganggo dasar wani menika kula nuwun sewu menika mangke badhe mandheg margi, badhe mandheg dalan. Ning wonten sampeyan ora percaya karo kadidéaning anak Prabu Karna ing Ngawangga, pitados. Ning nuwun sewu,
Kegiatanipun anak Prabu Karna Ngamoga menika tasih sak ngandhapipun kegiatanipun wisanggeni. Lho kok ngoten? Lho kula ngertos kok. Kula ngertos Dipate. Mboten sak karo wisanggeni, karo Antasena kemawon anak Prabu Karna Ngamoga menika mangke badhe kecipuan. Ngoten nggih. Nggih. Kaya-kaya kok petungan kula sampeyan niku seneng nek Ngastina iso direbut wisanggeni menika sampeyan kok kaya seneng. Mboten seneng kok semune kaya ngewangi wisanggeni. Mboten ngewangi wisanggeni kula menika namung matur menapa wontenipun kanthi dasar kasunyatan, mboten dipun damel-damel. Pun dasare wisanggeni menika ya digdaya tenan, ya ampuh tenan, ya sekti tenan. Sampun mangke. Kula aturi ngetapaken para wadyabala Sata Kurawa. Kula tak nonton jogete murid-murid kula Kurawa nggone nandhi ridane wisanggeni. Terus sampeyan mboten ngewangi negara Ngastina. Mboten belani negara Ngastina. Nek Kurawa wis padha kalah, kula tak mbudidaya ngalahke wisanggeni. Lah rak ngaten. Tegese sampeyan niku urip teng negara Ngastina ngrungkepi karo negara Ngastina. Lho, mestinipun ngaten. Lah nggih, Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Kula borongaken wisanggeni lan Antasena. Samangke kados pundi serananipun supados mundur saking negari Ngastina. Oh nggih, ngestaken dawuh. Paman kula sejenar wonten timbalan kadhi sampun paripurna pasewakan kula aturi mibaraken sangganing para wadyabala ingkang sampeyan gantung sebo jeneng Marirunadya kundur kedaton kawula ana ngestaken dawuh. Kakang Antasena, piye wis kelakon iki ora iso dijaluk kanthi becik sarta ora keparengake nyuwun ngampil negara Ngastina. Gajege Siwa Ngastina sajake cukeng maringake ngampil negara marang wisanggeni. Jumbuh kalawan kuping tak aturake marang Kakang Antasena, nek ora iso tak jaluk kanthi apik ya kudu tak rebut sarana peperangan. Nek aku ki gelem-gelem wae ngewangi karo kowe. Ning nek ana apa-apane kowe tanggung jawab, aku sing tanggung jawab. Ana dukane Punden Pandhawa kowe tanggung jawab, mengko aku sing tanggung jawab. Ana dukaning dewa kowe ya tanggung jawab. Kok sik to, kok ngembet karo dewa? Apa? Nek sak ngertiku lho. Baline Ngastina kuwi ana jangkane dhewe. Baline Ngastina kuwi ana lelakone dhewe. Ya kuwi kudu nganggo perang gedhe winastan Bratayuda Jaya Binangun. Yen perang gedhe kuwi kelakon bakal pira kae wong kang ora ngerti kenthang iki mung lakon padha tekaning mati dadi korban ning peperangan. Coba pikiran. Nggonku njaluk negara Ngastina kaya mengkene mau meng nambak bakal tibaning korban ingkang akeh. Para prajurit sing ora ngerti perkarane, para kawula ingkang ora ngerti keperkarane bakal kasemyok ing aradan. Apa kaya ngono kuwi? Aku ora nyelametke nyawa pirang-pirang bakal tiba ning Bratayuda. Oh ngono iya. Kanthi pawadan kuwi kowe njaluk negara Ngastina. Wis to, rasake kan gunung tanpa guna. Kurawa wis dampyak-dampyak goleki karo aku kae singkirna, Kang. Pangestumu. Ya, hati-hati ya Kakang Antasena. Ya ni. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Rananggana magawe gelar ira wang-wang Antasena ora pangling ki Pakdhe Surtayu. Ya dasar para nyata. Merepeki karo Antasena wigatine diutus dening Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana kinen ngundurake wisanggeni. Yen bocah mau ora gelem bali marang Darsila geni, bakal tak krincung tangane, bakal tak bondo tangane, tak krincung sikile, tak leboke pakunjaran. Wani bakal gawe rusak negara Ngastina. Dik,
wis anggeni adhiku. Tur dasare aku wis saguh mbelani karo adhiku lanang. Mula sapa sing arep gawe kapitunane adhiku wis anggeni, mungsuhe dudu adhiku lanang ning Antasena. Lho arep apa? Yen ngono kowe ngewangi karo wis anggeni, kowe bakal kelumputan tumrap negara Ngastina. Rasah kowe kan gunem tanpa guna. Siwa Ngastina ora maringake negara Ngastina marang wis anggeni dadi nalindrone negara Ngastina. Ayo, aja ming mboko siji, kroyoken leganing atiku. Kene marganing patimu, maju Pakde Surtayu. Antasena Swatama lho jangkar karo aku jangkar ya jotosan ora ya aneman lho ayo areng apa ora mundur kene marganing patimu mati dening Swatama jajalan rasaku kan bebangal Swatama mati Cina, kowe anakku lanang Nggel cah bagus, kowe anake adhiku Wilkudala. Aja nganti pakde-pakdemu iki mentolo karo kowe nek nganti kowe cilik lolo gedene tekaning pati, sapa sing bakal kapitunan. Mula kowe tak elekke aja nganti kowe mbacut nglawan Palacata Kulawa. Kene kalingan Cata Kulawa maju bareng.
wis matur wongsal wangsul. Wiwit sampeyan ngetapke para sata Kurawa lan paring dawuh supaya ngrangkit Antasena ati kula wis ora penak. Kurawa kok ngrangkit Antasena niku ngibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang. Tangeh kelakone cepak wurunge. Saniki mangsawang Kurawa bubar maut, ora iso dikukup, salang tunjang rebut ducung kalah karo Antasena. Kula semanggaken. Man, saene mlajar mawon. Tinimbang kathah dumawahing kurban menika mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyut dadi tangisan. Kula mboten saged ngungkuli kridane bocah wingi sore nadyan menika bayi ning nyatane kekuwatane ngidapi-dapi. Kula semanggaken. Men, man, ana man. Kula tak matur karo sampeyan nggih, Man. Kula lha wis bola-bali omong karo sampeyan. Wiwit sampeyan paling dawuh kali kula, Kulawa Antasena dipateni. Niku sing terbelsik. Aduh. Teng pikiran kula niku mung kata-kata satu kata. Apa? Mustahil. Kulawa kok iso menang karo Antasena niku terus kula tak takon lakone napa coba. Ora bakal menang. Sultayu diajal, Swatama anak Begawan Durna, ngakune anak pendhita ampuh, nyatane ming sak gedhagan modal. Kulawa, kula niki lho, Man. Dulung ngantem, dulung nantang, lagi omong wis didupak cangkem kula. Kula cuma nggaken. Oh, nek sampeyan ajeng nglacake jotosane Antasena mbok jajal maju dhewe mlika. Kula ming dawuh. Antasena kok dicekel niku lakon apa? Ora bakal Antasena kecekel. Aneh-aneh wae sampeyan iki. Mbok golek mungsuh buta napa-napa men kula niku sekali-sekali menang. Kula ora tau kok iso menang, kalah terus. Kaya ngono kok anggere balimbukan metu gleleng. Budalan. Kapial cualanipun lelo mbake Samudra lep nonyi. Anggeling joget tak tundang ketemu mungsuh modal kabeh. Wis ora ana sing kula babal blas. Sing didolke napa kula tak takon? Aku ki lho. Rumangsaku kok bendina kok wing dunek-unekke Kurawa. Sapa sing arep maju mungsuh Antasena? Sapa kae kok midak kucing macret. Citraksi kukulan arep maju po mumungsuhe to Antasena nek pancen kowe wani Antasena patenana kowe jalan lho kok gelis rampung kabeh. Waduh. Rampung. Pun. Antasena mati. Lho, dek kapan? Lho, ora kok dek kapan iki? Antasena mati urung. Lah kula ora ngerti kabare kok. Lah mati napa urung? Ora kowe iki mau mrana krungumu apa? Cici ana sego entekno. Sak talenan isine 5 dus. Langsung kula sikat kabeh, Man. Walah Gusti, paringana ngapura. Kowe iki kadang nata pangeran pati. Mbok dipresake kupinge. Lah apa? Lah sampean ngendika napa? Citraksi Antasena patenana. Wah, miskomunikasi. Apa? Miskomunikasi. Kuku krungu kula Citraksi ana sego entekno. Brubut. Talenan Rafial candhak kula entekke teng isor wit. Arep entek sakarepmu, arep modar sakarepmu. Ning aku dawuh karo kowe Antasena patenana. Wah, berarti kuku kula kan maju perang ken mateni Antasena. Heeh. Man, mbok modar nek wani. Ha nek ora wani kok neng kene iki ngopo? Ngenteke sego. Wis kono minggat. Lunga ana. Mbangane aku sesek dadaku.
Sesampeyan dawuh ya ora cetha. Nenek dawuh ki nek wis wonge nyedak lagi didhawuhi Citraksi, Antasena patenana. Wah, langsung mangkat ajar. Ambok menyang. Lah ora cetha. Krungumu Citraksi ana sego entekno. Lalap kabeh. Dasare kula nggih nguntal pal. Bil. Kualik kok sapenake dhewe lah. Iya ngalah. Kurawa iki rumangsaku cacahe 100 kok sik pekok 90. Ora ana sing kurup babar blas. Dur. Dursasana. Kakang Dursasana pun bali ket wau. Bali nendi? Teng tengah satriyan Banjarjungut. Lho. Dursasana ki wis mulih. Pon. Kok bali mongko aku rung dawuh bali. Begitu sampeyan dawuh Kurawa kon nyekel Antasena, Kakang Dursasana langsung bali tanpa pamit. Sesajake wedi karo Antasena. Ilah setan iki. Kok ora pamit karo aku? Mun masalahe wedi kok. Pun kula semanggaken. Pun sampeyan iki Kurawa wis entek. Karto Marmo Surtayu Karto Dento Durmagati Citraksa Citraksi kabeh maju kalah kabeh. Sampeyan sebagai pengarep nek kabeh murid wis kalah, pengarepe maju nek wani. Paham? Iya. Plirak-plirik. Dadi omonge kok ora tau paham babar blas. Weladalah. Yen ngono Kurawa wis entek Dursasana kaya mulih ora omong lho. Nek mungsuhe enteng iki wale joget halo babu. Ning nek mungsuhe abot kok mlipir minggat saka negara Ngastina Bali ning Banjarjungut. Kakang Penemban Durna. Pripun niki Kakang? Oh, gondhong pleguduk suwaru gembal suwarante apa lah. Antasena kowe kuat nadai Kyai Cundamanik. Meguru karo kowe parat kowe. Kyai Cundamanik iki pusaka kadewatan. Iki pusaka kadewatan pamake Gunung Jugluk Segara Asat. Nemeng dedapuramu wae bayi wingi sore tak cocok cucuke Kyai Cundamanik ora sirna margaya aja tuntang Bagawan Durna. Wanine kok nggo pusaka to, Mbah? Mbok nek pancen kendel ki ora usah nggo pusaka. Jare sampeyan ki guruning wong perang. Duwe jaya kawijayan guna kasantikan, duwe ngelmu sing akeh. Lah nek aku tok taman iki aku mesti mati wong kuwi pusaka kadewatan. Ane pancen wani aja, ungano dadamu. Nek pancen wani ora usah nggawa pusaka. Ayo adu kekuatan. Kowe nggunakake jaya kawijayan, aku ya tak gunakake jaya kawijayan. Kasektenmu karo kasekten Antasena didu. Ayo wani apa piye? Nek nggawa pusaka ngene iki sak jeke urip aku ora tau duwe pusaka. Nek aku duwe pusaka tak du karo pusakamu ning gane aku ora duwe pusaka. Nek wani tenan pusakane dinggahke. Nek caraku wani nek tantang bayi wingi sore kok wedi. Ampun cerewet. Sampeyan niku kula niku jane ora wani wis tak wanek-wanekke kok. Aku wani nek nggo Kyai Cundamanik mergo kowe pancen digdaya. Ngene wae, Mbah. Saru lho jane sampeyan iki pendhita. Ning kok sampeyan isih ngumbar marangmu bal-babale kanepson. Nek sampeyan iki pendhita kuwi wateke apa? Aku tak takon karo sampean. Pendhita ki wateke apa? Wateke pendhita napa? Sabar, ikhlas. Terus madang. Mbok HP-ne iki diganti. Anggere nonton kok ping madang ramadang semaput. Ha kuwi jenenge pendhita sing ora pinter.
Pendhita wiwit swateke tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung akeh penggawe cidra. Aja nganti aja nganti tumindak cidra ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan kuwi piranganing sipating brahmana. Lah kok sampeyan pendhita kok malah arep gawe pati ning wong liya. Monggo pendhita kuwi duwe kewajiban memayu hayuning jagat, gawe tentreming jagat. Aja sok gawe patine wong liya. Ngono. Terus saya aku tak takon karo kowe. Sampeyan ki wong endi? Lho, aku wong Sukalima. Sing ngomong sapa? Sukalima ki diparingi kowe mbiyen ki wong atas angin. Ha ta? Wong atas angin kowe dikongkon supaya dadi ratu ora gelem nganti kowe nyabrang tekan tanah Jawa nggawa bocah jenenge Swatama sing metu saka weteng jaran. Ngaku ora. Terus kowe goleke sego sepincuk tok rewangi ngemis turut dalan. Wekasan kowe mamerake kepinterenan jupuk gendhaga isi lengatala nganggo suket dom-doman. Wekasan gawe keperanane Kanjeng Hyang Dastarata terus kowe diangkat dadi guruning Kurawa. Kowe iki wong jaban rangkah, kowe iki wong liyan negara. Kok kowe arep mentolo melu-melu mateni Antasena iki perkarane Pandhawa karo Ngastina. Lho, perkarane Pandhawa Ngastina kok kowe melu-melu? Aku anake Werkudara, Mbah. Werkudara ki wong Pandhawa. Ayo, saya tak takon sampean wong endi? Sampeyan ki pendhita lho. Tumindak ya tumindak, ning petungen tumindakmu kuwi mlabuhi bebener apa ora? Lho, nek mesine aku mlabuhi bebener. Merga wis anggene arep bedah negara Ngastina. Aku tak takon, wis anggene iki anake sapa? Anake Janaka. Janaka kuwi sapa? Pandhawa. Ngastina kuwi dheke sapa? Mutiar. Iya, kowe karo sarjana macem-macem. Anu Ngastina kuwi darbeke Pandhawa. Mergo si wong Ngastina kuwi ming nampa titipan. Lah iki wis anggene ming arep nyilih, ora njaluk ming arep nyilih. Ngono. Aku sampean malah ngliga pusaka arep mateni karo aku nek aku mati mesti bapakku ora trima. Bapakku ya arep tok pateni. Nek bapakku tok pateni nganggo Siai Cundamanik dulure bapakku, pakdeku, pamanku Janaka ora trima, ya arep tok pateni. Pendhita kok wisuh gedhe wong kono-kono iki piye to kowe? Nganggo nalar ora? Saiki nek pancen kowe pendhita pinter tak takoni, Mbah. Takon apa? Iki apa? Lho. Ngapa kuwi? Lho, iki tegese ngelmu. Di Batang aja ming apa kuwi. Pendhita pinter manyar-manyar. Tak sikut cangkemmu lho, Dik. Kene iki deg-degan kok malah kowe iki dibotang beteng. Mangkelake kok. Kene iki bingung e. Iki apa? Loh, nek carane sastra utawa piyai Jawa ngandhekake kuwi asta cempala. Asta? Asta kuwi tangan. Cempala kuwi driji. Nek tak gegem tibane nanti sakaremu. Nyo, tambanana. Memper nek Antasena iki pancen wong pinter ndugal kewarisan. Mak klethuk sirahku. Wantre ora jamak. Sampeyan niku ya kula kira nek pendhita pinter ming diatungi tangane kok bingung lho. Lah kula ya radang kaya bedhekan kok ngerti ngatungke tangan. Tur sampun batangan kula ya bener. Lah nggih. Iki jenenge apa? Asta cembala. Asta kuwi tangan cembala driji nek digem tibane nendi sangaremu ada yang ming dingonokne kok kalah pendhita kondang manyer-manyer neng Ngastina disembah wong pirang-pirang kok dingonokne kok kalah ha ming diatungi driji tangane lho iki apa asta cembala asta tangan cembala driji tibane sangaremu ada yang gumun kula ming dingonokne ta iki apa? Mbok ora urusan. Tegese ra ngerti batangan kula. Ora ngerti dengkulmu mlocot tak-tak ora. Kula ya gumun cah kok pintere kaya ngono lho. Werkudara iki mbiyen ya le gawe piye ngono. Lah kok dadi duwe anak kok ora ngerti tata krama, ora ngerti basa kaya bapakne kok ning pintere jan.
Raming dingonokne to. Iki apa asta cembala, asta tangan jembala driji tibane nenti sakarepmu. Dik. Dik petah pate. Mbok ora sak penake dhewe kaya ngono. Kula ya gumun. Lah kok dadi Antasena kok pitre ora jamak. Ing atase pendhita ming diatungi kaya ngene kok ya iso wangsulan. Iki apa Dik Pate? Cokor kirik. Hus. Iki apa to? Cokor kirik. Mau. Aku mau. Asta cempala. Asta tangan. Jembala driji tibane sakarepmu. Tibane barene ta. Iki ra ketuk. Aku wis ngerti nek ajeng mangantem kok. Sinuwun Narpati Basukarna kula semanggaken. Wah, Nger Anak Prabu Basukarna kula semanggaken, Nger. Pengkarno mawingis-wingis katon lerandheping Trisula muka markata lir kabaranang kuwi lah dalah lah kok dadi malah kaya mengkono pakartining Si Antasena bubar mawut ora iso kinukup playuning para Sata Kurawa. Mung Sang Puyang numbuk bentus gudel bingung. Padha golek papan pendalikane anakku cah bagus. Aku ngemrepeki karo kowe yen pancen kowe wani karo Narpati Basukarna, karo wong atu amung-awangga. Ayo coba. Kaya ngapa kasektenmu tak sawange Antasena? Kebapak keperanggul mungguing ayuda kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabangnya mungguing aloko bektiku Pakde tak tampa nggih pangestune wong tuwa tampan ana ya tak gegem dadiake jimat pasuryanmu kok kaya radat sabene mrepeki karo anakmu lanang Antasena kok sajake nawung duka perkara apa Pakde Antasena piye mestine wae aku nesu mestine wae aku duka karo kowe sebabe kowe dadi kraman tumraping negara Ngastina terus sire Pakde Karna piye mula aku dawuh karo Wisanggeni gedene lawan Antasena. Ha. Wisanggeni bali. Kowe ya bali. Aja pisan-pisan wani nyuwun ngampil negara Ngastina ora ana jamak lumen atase negara kok disilih-silihke iki cara tata cara ngendi aku tak takon. Ora ana ing atase negara kok disilihke karo wong liya iki ora ana. Sing ngasta bawat peperintah negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Ing menang jenenge Bor kanan negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Mula yen nganti Wisanggeni iki dibacotake nggone bakal nyuwun ngampil negara Ngastina. Sing mbetengi Ngastina dudu sapa-sapa, nanging wong atu amuh ing Ngawangga, Adipati Basukarna. Lah nek ngono iki engko salin perkara. Salin perkara piye? Iki engko mesti dadi peperangan antaraning aku karo sampeyan. Lho. Yen ngono kowe wani karo Karna, sing tak wedeni ampamu. Aku kira tau wedi karo sapa-sapa, Pakde. Arep aku ngerti Pakde kuwi kondange dianggep menungso setengah dewa mergo kekuatane sing edapi-edapi ning ngono tetembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira
Aja sok ngembe karo wong kaya Antasena, aja sok ngilani kaya wong kaya Antasena. Kala mangsane menungso setengah dewa mau kalah karo satriya sing blegere kaya Antasena ngene. Lho. Yen ngono wani karo aku sing tak wedeni apamu Antasena. Ora minggat tak cocok kanggo curigaku ora sirna Margalayu. Aja duntang Narpati Basukarna. Gosek. Iki gojek apa tenanan? Lho, gojek apa tenanan piye? Nek iki mau saka pangrasaku Pakde iki mau ngejak gojek karo anake lanang Ngrandu Gumbala ning bareng sampeyan ngendikake kecocok curigaku kowe mati tegese Pakde mentala karo aku ngono ya tegese Pakde Karna mentala karo anakmu lanang Antasena saiki aku tak takon aku anake sapa lho kowe anake Werkudara anake sapa kowe aja jangkar karo wong tuamu wonge ra ono rasah omongan sing werna-werna Werkudara anake sapa Werkudara kuwi anake. Ya kuwi sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Kuwi rak bapakne, mbokne Dewi Kunti Talibrata. Saiki aku tak takon, mbokne Werkudara karo mbokmu kuwi pernah apa? Anu apa jenenge? Ayo, wangsulan to. Mbokne Werkudara Kanjeng Hyang Kunti iki nek karo kowe kepernah apa aku tak takon. Antasena kowe aja edan lho, ora edan iki wangsulana. Iki wangsulana. Nek sampean ora gelem mangsuli, aku sing buka wewadi iki. Sampeyan karo Bapak Werkudara kuwi tunggal wadah. Tunggal wadah kinandhut dening Kanjeng Hyang Kunti Talibrata. Monggo aku anake Bapak Werkudara. Nek nganti sampeyan mentala karo aku padha karo sampeyan wani mateni anake dhewe. Nek nganti kawanguran dening bapak ora trima upama bapak perang karo Siwa Ngawangga upama bapak kalah apa kira-kira Siwa Ngawangga mentala nyumurupi ajuring penggalihe Hyang Kunti Talibrata edian saiki ora pancen cah katok tenan mungsuh Siwa Ngawangga malah tok buka wadine nganti pucet pasuryane tumuli mlayu saka ing pabaratan. Cah pinter kok le. Kowe golek jurusan kimia. Lah kowe jurusan apa? Sejarah. Mula aku iso nyejarahke sejarahe wong tuaku, sejarahe mbahku. Ayo bathine nang kene iki. Kowe mung nyampur karbit karo apa-apa beda karo aku wis rasaku kan belum tanpa guna ni apa Senopati Ngastina mlayu kabeh malah tak sawang saka kene Siwa Ngastina sajake waringuden tegese bingung penggalihe diadep karo Begawan Durna diadep karo Patih Sengkunike karepe piye Kakang Antasena piye sirku pengen bondo Ratu Ngastina aku dadi ratu ora bakal tentrem yen Ratu Ngastina durung tak bondo tak krincong sikile garmu doyak nganti kecekel yo manut wae iki kados pundi? Mboten monggo puliya, Nger. Anak Prabu Karna Ngawangga minglar saking peperangan tumuli kondur wonten ing Garing Ngawangga. Krana dipun wirang-wirangan dening pun Antasena. Ingkang dados utusanipun Wisanggeni. Kurawa bubar mawon boten saged kinukup. Sami mlajar mados papan pendhelikan. Kula kados pundi? Le menawi paduka majeng tartemtu namung badhe kewirangan kok, Nger. Lajeng saenipun pados Pintasraya. Golek jago ingkang saged ngangunduraken Wisanggeni kaliyan Antasena. Sinten ingkang kedah dados jagonipun ingkang putra Ngastina? Sowan wonten ing dandang mangure matur Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga, Nger.
tebusa uyun Among cipta pukulun Om tanono liwan kaheksi mila katur domane Om prasasat rageng ulun sumembah
Sode selikur dina tobat. Mula kayawangan dandang mangure geger pepuyungan sangganing para baju barat jim setan mriprayangan kena gara-gara. Ing tumanduk ana ing masetran gondo lumayit. Lah kejebul iki ora pangling kaya sawane putuku saka lima apa dene putuku negara Ngastina. Durna Pandhararja sapraptamu Begawan Durna. Gondhok bleguduk swalu gembol sumarante hawela. Nuwun inggih Pandya Betari. Nering sambi kala sawanipun ingkang abdipun Begawan Durna kepareng kula ngaturaken sembah. Sumuga mengmah bekti kula kunjuk Pandya Betari. Ndak tampa gawe gedhening ati kula liwat pangestuku Tampanana ya Durna. Kula pundi engko cimat pariping dayanana ing ngasantosan. Kurupati Pandhararja. Tansah pinangaring kawidadan sembah kula kunjuk ngersanipun Patuko Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga ing pasetran Gondolumayit. Ndak tampa pangestune Hyang Tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Janur gunung kadingaren sowan tanpa tinimbalan ora cecala luwih dhisik nggon muswana ning masetran Gondolumayit. Ana wigati apa Begawan Durna apa dene Suyudana? Yen pancen darbe atur ing bakal mbok kunjake ngersaning Pandya Betari Durga mara kake matura ingkang tetela bakal tak pidhangetake Kurupati. Wale-wale menapa? Bapa Begawan Durna ingkang badhe munjuk atur ngersa Patuko Pandya Betari babagan kawontenan ingkang dumados wonten negari Ngastina. Gondhok bleguduk swalu gembol sumarante hawela. Nuwun pamunten Pandya Betari. Sawanipun ingkang abdipun Begawan Durna menika nglarapaken anak Prabu Duryudana ing Ngastina. Lan mugi andadosna ing kawringan dinten samangke negari Ngastina sampun bedah. Samangke negari Ngastina sampun dados kukupaning mengsah. Tobat. Sapa ingkang wani bedah negara Ngastina? Mboten sanes kejawi namung inggih menika lancur Pandhawa atmajaning Pandhawa, atmajaning Janaka kelawan pun Werkudara. Pun wisanggeni kalipun Antasena. Ing wantun bedah negari Ngastina dene pawadanipun namung badhe nyuwun ngambil negari Ngastina kinaryosa ana wisanggeni menika katekan penjangkanipun dados nalindra wonten negari Ngastina. Namung nuwun sewu gandeng negari menika mboten dipun ampilaken dhateng sinten kemawon bekasan cukeng anak Prabu Duryudana. Ngekahi negari menika tumunten dados peperangan. Nanging sepinten to bangginipun para sata kura mengsah Raden Antasena kelawan pun wayah kula pun wisanggeni. Satemah para Kurawa bubar maut boten kanten-kanten aradan ingkang abdipun Begawan Durna kemawon kepelajar mengsah Antasena. Tumunten wonten iga pertiklipun ing abdipun Begawan Durna sowan dhateng Rasa Paduka Sang Pandya Betari Durga. Wonten sukaliraning penggalih Paduka Pandya Betari suka pitulungan dhateng anak Prabu Duryudana supados sakmangke ngendhakaken kamurkanipun wisanggeni. Langkung-langkung saged nuturi dhateng pun wisanggeni supados mangsulaken negari menika dhateng pangaosipun anak Prabu Ngastina Pandya Betari. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Samirana lan warayang wisikan magulingan lima. Sode selikur dina. Tobat. Lah kok dadi kaya ngono kanane wisanggeni apa dene Antasena. Lah kok dadi wong tuane ora mringgake kelawan anak-anak ingkang merosal bedugal. Nganti wani gawe gegering negara Ngastina luwih-luwih bedah negara Ngastina. Suyudana wonten timbalaning kadhawuh. Durna wonten dawuh Pandya Betari. Yen mangan wisanggeni Antasena iki mengko ngoyak kelawan playumu tan purwa bakal prapteng dandang mangure. Mengko aku ngebal ngadepi wisanggeni apa dene Antasena. Dene kowe ora usah wedi nang aja suwe-suwe mapan ana ing dandang mangure ya ing pasetran Gondolumayit. Kowe
mlayu marang negara Ngamarta apa kang dadi lelakone Wisanggeni kuwi aturna marang wong tuane. Njaluk pengadilan lan para Pandhawa kok ora iso ngandani karo anak-anake Durna. Anggro sesumbar lindho bumi gunjing kumaludha kuntur ketup tumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara Batobat iki kaya Wisanggeni padha raja sak praptamu ya nggir pangestune Yang Durga slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Yang tak tampa kawigdining atiku Antasena Raharja. Pangestune Simbah Durga slamet tekaku. Aku ngaturke bekti ya, Mbah. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Dak gegem dadekake jimat. Mlayu-mlayu nganti kaya ana ingkang mbok bujung. Apa kowe mumbujung wujuding sato kewan mongko papan kene ora ana liwating kidang menjangat. Wisanggeni mara gage bloko karo eyangmu ing dandang mangure kowe ngoyak sapa? Eyang Durga. Prasaja wae ora bakal ndak tutup-tutupi. Aku weruh tindaking Siwa Ngastina kelawan Eyang Begawan Durna mlebu ana ing alas Krendayana. Papaning Masetran Gandala Mayit sarta ya kuwi kayiwangan dandang mangure. Mula Eyang Bathari ora usah dadak nyingitake nata Ngastina apa dene pujangga negara Ngastina. Dina samangka aku njaluk Siwa Ngastina bakal tak bondo tangane tak krincung sing leboke pakunjaran. Semono uga Begawan Durna uga bakal tak bondo tangane tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Yen Siwa Ngastina iso tak leboke pakunjaran aku yang bakal dadi ratu nang negara Ngastina. Eyang Pandya Bathari Durga. Kaget risang kapirang uri angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana Batobat Wisanggeni kowe tak kandhani ya bener apa kang dadi niatmu mau pancen mrenro saka jroning atimu sing jero sing jeneng manungsa urip nang alam padang kuwi diwenangake duwe gegayuhan nang nganggo petungen sing ganep mbok gelar mbok gulung mbok tintini aja banjur nungsang puyang numbuk bentus kelakuanmu kaya ngono kuwi apa kurang negara liya yen pancen kowe butuh dadi ratu kowe matur karo yangmu dandang mangure negara ngendi bakal mbok bedah aku yang bakal bedah negara mau tak bandane ratu tak boyonge putrine bakal tak pasrahke marang kowe nanging aja negara Ngastina. Ngastina kuwi darbeking Suyudana, ngertina kuwi darbeking Duryudana. Eyang Bathari Durga. Ora usah ndadakaken pangandikan ingkang tanpa guna. Praptaku ning kene mung bakal nyuwun priksa, sinuwun Ngastina menyang endi? Yen Eyang Pandya Bathari Durga ora kersa nuduhake apa paripaksa sampeyan tak tot-kotutke dosane nata Ngastina Prabu Duryudana. Patobat, wis anggeni. Lah kok dadi kowe malah ngiyas karo Bathari Durga? Kowe ngilani karo Pandya Bathari Durga. Kowe ngembe karo aku. Aku ki nadan wujuding Titaswanta kaya ngene nangke ku ganeping para dewa. Aku ganeping para Jawata. Yen kowe wani karo aku apa kira-kira kowe iso ngasurake kridaning Pandya Bathari Durga? Tak obrak-abrik dana mangore nganggo dayaning godo inten ora padha mati aja duntang sang nipat. Tobat. Kowe mau muni apa ni? Sing endi? Kowe mau kok bareng muni suminten ngono kok. Kabeh jim setan berkasan doting melayu do tabrak-tabrakan. Golek papan pendelikan Eyang Pandya Bathari Durga ya melayu sifat kuping ngambah dirgantara. Lah kowe iki apa lali to, Kang? Lali piye? Aku tau tate rak gugat marang kayangan. Heeh. Mergo aku pengen takon
Sesuk aku kuwi melu Bratayuda apa ora? Oh iya aku kelingan. Aku tok kon ngenteni ning jaba biyen. Iya. Ewang Pikula Naseprana maring dawuh kelawan aku, nggone kowe karo aku mbelani para Pandhawa sesuk ora kok ana jroning Bratayuda, nanging pepucuk Bratayuda tegese wiwitaning perang gedhe kuwi awak dhewe duwe kewajiban mangrurah satru murka. Wong kang ngambek angkara Budi Candala, ya kuwi ora kejaba mung Betari Durga karo Bathara Kala. Kuwi dadi kewajibane awake dhewe nyirnake angkara murka Betari Durga karo Bathara Kala. Apa iya? Iya. Nganti aku diparingi pusaka dening Hyang Padawenang wujuding gada inten. Kuwi kinarya sarana sesuk aku mateni Betari Durga karo Bathara Kala. Mula Betari Durga kuwi janjane ngerti marang pengapesane. Bareng aku muni gada inten mau terus melayu sifat kuping sanggane para berkasaan Jim Setan ya padha wedi karo aku. Lah elok. Lah Subrata piye? Subrata si Solikin Subrata ora. Ungkris-ungkrisen kaya ngono. Bola bali ming nguyah-nguyuh. Bojo tok bebeda to engko ndak malah lara meneh. Wong-wonge wis waras kok. Gada inten dudu suminten. Oh ayo njaluk ngapura karang rada rame banget kahanane dadi aku ora patiya ngerti. Lah terus iki piye? Kang, apa? Bareng Dandang Mangure iki suwung kok aku duwe niat liya ya. Kose, niat liya piye? Gegayuhan siji urung kelakon kok wis duwe gegayuhan meneh. Ora, kuwi jane padha. Ning niatku liya. Liya tegese aku ora kepengin dadi ratu ning Ngastina. Terus aku dadi ratu ning Dandang Mangure. Nih, ora edan. Dandang Mangure iki kayangan dudu praja. Lah kowe arep dadi ratu ning Dandang Mangure karepmu piye? Ora. Pancen niatku dadi ratu ning Dandang Mangure ya ing Pasitran Gandalumayit. Kene iki papaning para Jim Setan priprayangan sing digawe dening sing gawe urip saka wujuding geni. Mongko kowe kuwi wajibane nggodha marang para menungsa supaya tumindak ala, supaya tumindak sing ora becik. Ngono. Nek aku dadi ratu ning Dandang Mangure, para Jim Setan priprayangan sing ganggu gawe atining menungsa mau ora bakal ganggu gawe atining menungsa. Wekasan jagat iki kebak katentreman, jagat iki kebak ing karukunan. Lah terus karepmu piye? Aku arep dadi ratu ning Dandang Mangure. Terus sandangane ya ngono kuwi. Lah kowe iki wong goblok. Weh, sik, aku sarjana lho. Sarjana apa? Sarjana kok ora ngerti kahanane Dandang Mangure. Terus kahanane piye? Gunakno permana jati. Tegese netra batin. Iki wujude pancen alas. Ning nek disawang nganggo netra batin iki kayangan. Kene iki akeh sandangan, akeh busana sing apik-apik. Nek arep milih kowe keturutan. Mosok iya. Aku golekno sandangan warok ora ana. Sing kolore dawa. Iya. Ora ana, sandangan ya sandangan ratu. Ha coba nek pancen kowe ngerti tenan kanan Dandang Mangure nek kowe arep dadi ratu ning Dandang Mangure, kowe nganggo sandangan aku tak ndelok. Nek pancen kowe weruh kene iki papan sing sugih. Apa-apa mergo papan iki kayangan aku tak ngerti. Kaya ngopo kowe iso ganti busana apa ora? Lah kowe iki ngembe karo aku tontonan ora percaya aja tundang adimu lanang Dresila Geni. Dandang Mangure iki kayangan dudu alas. Dadi kayane pirang-pirang, sandangan akeh banget. Wedian. Oh, dadi wah, nganggo sepatu barang. Ribok dengkulmu mocot. Lah kok iso kaya ngono? Mula seksenana aku arep dadi ratu ning Pasitran Gandalumayit. Kayangan iki tak gawe jeneng Kraton Dandang Mangure. Terus aku arep dadi ratu ning kene, Kakang. Rakyate endi ora butuh kawula. Aku ratu madeg dhewe. Wo, ngerti aku.
Ratu Agung sejagat ora. Mbok rasa aneh-aneh ni kowe iki. Bakul angkringane kok dadi ratu bareng. Semasa aku saiki kowe wong kentir lho Mas. Lak tuthuk gundulmu lho kowe. Aku arep dadi Nalendra. Ya, dadi Nalendra sapa? Seksenana jagat saisine. Aku nganggo jejuluk Prabu Candrageni. Prabu Candrageni niki. Terus nek kowe tak dadekke patih gelem ra? Mosok patihe ora iso basa. Wong ratune ya ora iso basa, patih ora iso basa ora apa-apa. Kowe jaris sarjana sejarah. Heeh. Ngerti ceritane Angling Darma Bathik Madrim kok? Ngerti. Ha kira ya do ora basa-basanan, ora apa-apa. Oh iya, saiki golek sandangan dhewe. Nek pancen kowe wong awas, lante panggraitane netra batinmu dibuka golek sandangan dhewe. Ya. Gah aku. Aku wegah. Lah ngopo? Oh sandangan kaya ngono kok memengke aja mah aku. Ganti sing apik. Oh iya. Salah meneh. Aku ngilo wis apik banget lho. Elek kaya ngono kok apik ora. Ratu Ropati kok bagus pati emoh aku. Di kahanane. Aku kaya ngene iki piye? Ganti. Kaya Bagong dengkulmu mlocot. Nah, iki cocok iki. Seneng aku. Padha karo aku. Ya. Terus aku nganggo patih sapa? Sakarepmu kowe kalau nganggo patih jenengmu sapa? Seksenana. Aku arep nganggo jeneng Patih Candramawa. Sik. Kuwi kucing e. Oh iya, Dik. Kucing sarean ki Candramawa ya. Lah iya. Kok nganggo Candramawa aku ki asale mbiyen laire saka geni. Kowe mbiyen dilairke ning segara ya to? Heeh. Aku Candrageni kowe Candrawarih. Wah, apik. Aku nyebute Yayi Prabu. Ya. Yayi Prabu Candrageni. Apa Kakang Patih Candrawarih? Wah, jan wangun. Sowan rasah. Nganggo tembang-tembang barang ora usah nganggo sowan-sowan ngopo ora. Pucung. Moi ngene ya wis men 5 6 ya wis men. Moi 76 tak peke. Aja ngesuk-esuk. Wis ora merno-merno. Pokoke kowe karo aku nang kene ya, Kang. Ana apa-apa ditanggung wong loro. Nih, dombani karepmu Candrageni.